Mulai masak, yuk sayur menir. Apa dek? Tomat. Lho kok kok mek iki? Dari iki lagi mek kalau mek ning kulkas wis ora podo iki kok kupat. Walah bangetan ngeteri tomat desih iki lho guys. Aku tak tekok tomat sik sore ape tumbas iki lali, Mak, kilo tomat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya guys. Iki desih arep masak sayur menir. Ini tak sepilna bumbune di tak suwepilkan bumbunya ya guys. Kidek Dinda sarapan wis mau sekolah. Iya dek, kok meneng ae lho. Piye gak dia tawa-tawa sarapan apa piye ngene dek? Anggo my friend. My friend ki apa? Teman-temanku. Oh alah. Sarapan ngono, sarapan iki nasi anget-anget karo telur. Ya wis kuwi ya, Dek. Sing genah ya wis kuwi. Telur. Sayure urung mateng, guys. Iki sing tak sayur waloh kuning. Kobote ijek apa ora ya, Dek, ning kulkas? Kelas. Ya wis karek waloh ya wis saeneke. Gambas yo ge eneke waloh ya, guys. Terus iki bumbune wong bawang merah, bawang putih, terus kunci, terus garam tak ulek karo beras sing apa guys niki tak kum. Nganggo beras uga nganggo tepung. Terus iki karo iki bayem karo kemangi. Tak campur guys, kemangine ya tak elokno nyuci. Wis jadi sayur menir. Tante arep masak. Arep masak apa to kowe? Pare. Lho iki apa? Walah aku tuku bawang pre iki ayam ndek sore. Piro siji? 3.500 oh. Murah nek nggo ngoseng-ngoseng enak iki. Apa Dek iki? Kuwi apa Dek kuwi? Cek jajal mam cek enak apa ora? Enak. Noh gayam. Kuwi iki jamu nek kakak nakal kuwi dienggo jamoni. Nggih. Nek kakak nakal iki jamune iki kuwi bisa. Yo, kakak nakal apa adik sing nakal? Kakak. Kakak Dinda sama kakak Piana sing nakal. Walah, nane lha sing iki lambe ngono iki gak nakal. Tante masak pare. Wis mateng ah pare. Lah kowe tek iso Pur masak pare-pare. Aku rek gak tau masak ngono. Pare iki tak gerpae. Nek gak paetan aku mbah ora tau masaki Pak De iki cara ya gelem apa ora ngono lho. Ben ae, Nduk. Heeh, saiki rek gak duwe sayuran itu kowe. Iki kakakku tak demuni. Kakake sapa? Endi? Kakak wis mangkat sekolah apa urung? Ya ndang jamoni, ndang gorono edokno kakak nang. Lotekno lambene ya. Ya. Aja kuwi nek kebacok lah. Ditelasno lho. Icek entuk MBG nduk kuwi. Pak Su mau ditelepon karo sing duwe PT, guys. Jere parine iki wis jebrol kabeh. Tapi werenge agih ngono diomongi karo Lek Manto. Kok nyemprot, mbok cek golek obat mbah. Endi kamu? Tak kon ngenteni sarapan sih. Nah, ape nyemprot, engko jangane di blek wis mateng.
Piye? Lho, lah nek mbok kek ning kono ki piye? Mbok kon ngejak sapa? Adike. Aku tak tangguh dia. Lah kuwi bajuke sapa rek mbok nggokno kuwi? Ya gak apa-apa. Walah, mbok kei kathok, mbok kaosi ngono, dedeke. Ki sing nggokno sapa? Astagfirullahaladzim, mbok pedhaki barang. Adik kok njaluk gendongan, ki mbok dicubit. Gak. Lho, lah kan ibuke ape mergae gak iso. Adike mosok njuk gendong terus dicubit, dibobokno, kon duduk. Mosok gendong ae, walah dikaosi, dikei apa kuwi? Tai putih. Dibajui, dikathoki. Nek uda ki saru ya, Dik. Ya. Heeh. Kudune gak oleh nek Dek Isa ki nek uda engko ya digawa wong bento. Gak pareng uda. Duduk ae, Dek, nang duduk. Wis bar mandi apa urung ae ngono ki, Mang? Tak mandiin. Wis bar mandi. Ibuke terus ape nendi Dek jek ruwek-ruwek kaya ngono kuwi? Ibuke Dek jek ruwek-ruwek kaya ngono ae. Iki lho, ibuke iki lho, Dek ruwek-ruwek urung mandi iki ibuke. Ibuke urung mandi. Wetenge wis wareg, Dok. Wis bar mam sego karo ndok. Wes guys, ki karek nyambel, lombok, brambang, bawang, tomat, goreng. Terus iki terong tis. Terong tis ya terong cempokak kuwi ya, guys. Ki desih ki nek ning pasar, ngerti enek wong dodol terong tis ki langsung tumbas, guys, desih. Karena makanan favorit, golekane angel. Soale ning baon-baon kuwi tanah kan disemproti, jadi jarang tukul. Biyen nek gak ning alas ki apa gak enek, maksudnya ning desa-desa ki jarang, guys. Eneke ki ning baon-baon pinggir-pinggir kali. Tapi saiki kebanyakan tanah ki disemprot obat suket, obat anu ki dadine ora enek sing tukul, jarang sing do tukul ngono. Ki eneke ning pinggir kali untuk kumek ki. Wah, ya Allah Gusti, ndek iki. Tapi yo jarang enek wong adol iki saiki. Mari ning alas-alas kuwi yo jarang enek. Dadine yo walah iki eman-eman kok nek alum, nek disambel ki yo wis gak enak guys rasane. Makane tak sambel ndek ingi karo iki jek sakmene engko tak sambel neh ayu-ayu kok ngene. Wong nek gak selera ki yo gak seneng yo guys, tapi desih ki wong selera. Meskipun rasane ki rodok-rodok pahit, langu, tapi wong desih kuwi suka, dadi makanan favorit. Nek sing gak pernah mangan yo penasaran. Penasaran rasane piye to, Dek? Aku kok belum pernah makan. Rasane iki yo rodok-rodok enek sepet-sepete, serodok enek pahit-pahite, serodok enek langu-langune yo, guys. Tapi yo nek wis disambel, wis kecampur enek rasa pedes, asin, tapi yo rasane iki mantap ngono, Bu. Enak jan tenan kok. Dimam karo sego anget-anget ki wis desih ndek iki lho jam 12 ki, padahal sambel sak cowek lho. Jam 12 ki wis gak enek sambel. Malah sore ki wis goreng sego. Jadi jam 12 ki segone yo habis, sambele yo habis. Nek matene kok menu simpel tapi ngentekno sego yo kuwi, guys. Wong yo selerane orang kan berbeda-beda yo, guys. Kadang ki makanan sing khas mana ngono ki, tapi nek wong sing gak selera yo gak suka. Nek sing panganan sepele murah, nek selera yo mangane seger ya sing ngono kuwi lah. Selerane orang kuwi berbeda-beda. Jadi mangan kuwi ora harus enak, ora harus mewah. Enak nek ora suka, ora selera. Yo panggah mami gak seger. Contohnya kok desih niku gak doyan lele, gak doyan gurami, gak doyan nilang. Ngono nek sing kanggone sing doyan yo suweger, guys, yo enak. Kebalikannya yo terong tis, terong cempokak ki nek sing gak suka yo gak doyan, yo gak enak, rasane rodok-rodok pahit. Tapi wong desih ki suka. Kaya pare contone nggih, pare niku desih yo gak pernah masak. Wong soale rasane ki yo rodok pahit-pahit tapi desih ki yo gak seneng. Yo mbah Pak Su ki seneng mbah ora yo, guys, yo gak ngerti wong desih gak pernah masak ki dadine yo. Contone kaya kemangi. Kemangi ki nek disayur menir,
nek dielokno nyayur ki desih ya gelem, tapi nek dienggo lalapan mentah utawa disambel karo terong karo iwak sangit kuwi ya gak suka, guys. Mbuh piye ora kena dipaksakan. Panganan ki nek gak selera, gak suka ki ya piye ya, guys. Meskipun sepele iki terong tis. Terus koyok jamur lumut ngono kae lho, jamur apa nek ngarani? Jamur lumutnya jamur apa, guys? Ngono kae dhisik lah ya seneng, meskipun panggone iki ning lemah ning anu ya nek tarae emange seneng ya seneng. Ya sing ngono ki ya, guys. Tak nyambel sik kok selak paksu. Teko sambele urung mateng, nek sayure wis mateng. Sayure wis siap iki lho. Kayak ini. Emang cara mulai nek apa kuwi? Kobot enek gambase ngono malah lengkap. Terima waloh karo bayem. Nah iki guys, alhasil terong tise digoreng dulu. Jadi nek digoreng kuwi guys, cara mena rasa langu-langune, rasa paite, rasa rontok piye yo. Kuwi ilang nek digoreng ngene iki. Dadi rasane iki gak langu, gak pait, yo gak serondok sepet-sepet ngono ki ilang, guys. Sambele ngerti to? Lho, sak lidrok. Terus di plekno ngene. Terus di ulek rodok mogol-mogol ngono ae. Ora usah apa? Lah iya erok-erok kok tiba terus. Ora usah lembut-lembut. Butohe dinyet-nyet nyet-nyet ngene wis dadi. Walah iki tenan pokoke rasane. Ora dimam karo sayur, dimam karo sego tok anget-anget ngono wis. Oh, terus mau diceplas ngene tok wis. Oh, enake pol, guys. Iki ora terima disambel tok. Aku disambel iki entuk ku ngerti terong tis disambel iki kok buke sing ning ndi, guys? Taiwan. Anggar udah coba terong tis disambel juga enak lho ngono. Sing ngirim-ngirimi grabah kalau guys, ibu sing ngirimi perabotan semono kae. Pengalamanku terong disambel ki ya kok ibu. Dadi ngertine desih kuwi ya terong tis ki cuma di entung-tung karo teri. Ngene iki guys digoreng ngene iki terus dicampur teri, tempene sithik, diirisi lombok, brambang, bawang, tomat. Kuwi ya jan endulita tenan kuwi. Panganan iki sing tak kenal yo ngono kuwi guys terong tis ki. Engko terus karo di apa? Nek Mbah Dok ki karo dibothok. Dibothok ku ya tahu. Terus dioseng-oseng karo teri dikeki dudoh sithik-sithik nyemek-nyemek ngono kae yo enak. Tapi nek disambel iki guys ternyata yo enak tenan. Iki pengalaman dari ibu Taiwan sing ngirimi perabotan dhisik semono kae kuwi. Dadak jebule ya Allah tenan ngebarno sego tenan pokoke Bu. Makasih nggih Bu. Pokoke wis diparingi apa? Pengalaman terong tis iki meskipun disuwambel tapi dhisik suweneng lho iki. Poso-poso kan bingung nggih dhisik ndi terong tis tak apakno. Tantung-tung karo teri lombok ngono ku. Coba deh disambel juga enak. Maksudnya rasane yo endulita. Ternyata tenan. Tak sambel kok yo enak tenan. Rasane kok yo malah ngangeni. Pak Sulah yo ngono lah yo enak tenan jebule yo mak. Terus saiki angger pirang minggu gak nyambel ngene wis kangen, guys. Iki engko terus ngenteni bakul. Mbah goreng tempe, mbah tumbas kerupuk ngono ae. Soale kene iki ora enek bakul rayeng, susah, guys. Bakul rayeng iki adoh ning Dong Sambi sing sebelah kidul kono pol kidul karo nek enak ya ning Temulus kuwi. Dadi niki ndek sore dhisik ngepasi blonjo kuwi gek enek kerupuk, gek enek tempe, ya gek enek sayuran. Dadi cuma entuk telur terus karo mie karo apa ya ndek sore kae. Pokoke sampo, odol ngono-ngono kuwi gak tak sepil mari yo guys lali dhisik.
Nan. Lah jujune mang aku buka HP, tur aku kadung konten yo mbah jangane kadung tek yo ngowah-ngowoh. Enak di temen. Mam, guys. Sayure mateng, tak gawe story. Terus tak komen, guys. Jaluk aku dhewe pokok aku ora duwe isin. Aku njaluk sayure lan njaluk lawe. Aku lho gak bahaya aku. Njaluk sayure aku ngono, guys. Ayo, Mam, ya. Ngenteni Pak Su kok wetengku sampai rik-rik sampean. Wis ora. Ki mangan, guys. Tapi ki ora ndek lawah iki lho, lawah iki lho. Gak. Anu, pedesen ora? Gak wis iki, Dik. Ora mbek sego yo Mas, tak cidukno ngono. Ora wis iki, Dik. Pedesen Mas. Ora, pas. Alah, monggo guys, walah. Dhisik malah muluk lho. Soger, guys. Juangan. Apa diki menir ya, Dik? Mir. Demrone anu tak kei kates-kates Mas iki, Mang. Enak tenan, guys. Yang tanduknya kan. Jangan yang desa, wong kutha gak mudeng jangan menir. Aku yo masak menu desa. Enak tapi diki. Tak wae kunci kemang ini sak kuwegem gedhe wae. Apa suweger tenan di jangane? Ndang boneh. Lah Mas Aziz juga jarane geno. Jangan nganu, Tegalan. Kalau Bapak mau ngajak ndelok jagung nggih. Suweger alhamdulillah. Temenan. Boneh. Tak kelakno neh. Sayur buaya menir. Waloh. Ora nek kopote nek ngono lah enak Mas nek gambase ora nek apa nggone soger. Lawan ndukku Lagi iki aku mangan sambel terong wis enak ya. enak jebule iki lho sing ngekeki ide iki buke kok. Terong tis ki nek neng kutha pokak itu guys, pokak. Nah, terong pokak. Jajal dia disambel juga enak ngono jajal tak sambil tenang jero ya. Sotep. Yo sampe tak terorono tak di mangkok. Tak palani rene. Lah tengingis teko kene. Kira bekas ya? Campur sego sithik-sithik gak mampu. Iki lho nek kresek biru. Mangan tapi mboten boneka iki wis enek walo soalnya. Oker Mas. Nang suweger guys, enak lho enak. Aku ngenteni Pak Su ora mulih-mulih. Mangan di siang kok adem sekapoke. Pak Su ndi ya? Halah sing rasa apa? Warung paling. Mangke ditelepon kono lho PT Bunganyar. Sawah iki jere parine wernge agi. Semprot berarti. Enggak, mau ndelok sik Mas. Semprote lho nang omah. Paling didelok rono sik piye ngono. Nek ndodak golek obat neh. Ora lawa-lawan ngene wis kondang yo guys. Suweger tenan guys. Nek kerupuk sandariah yo enak. Mungkin adikku ngicipi, wah kakek kunci yo rasane ngene Mas. Enak iki. Kuncinya karena tak. Madang, ayo. Jangan bayem. Ikut Madang. Nggih sarapan. Nang mandi sik. Ndarene? Mbah sarapan, Mbah. Lawah nganu, lawah ngono kuwi lho, aku wewek lawah ngono kuwi tak Aku mek ngono lho. Aku ki apa kok duwe madu pahit ora ngono enak. Yo Mas. Enak Mas. Enten. Ning talas. Ya tak njaluk neh aku. Entak kae wis entak aku nek ngombe ngono kuwi wetengku penak, mangan pedes mangan. Lho kuwi segane endi nek. Pun niki pun enten nganune waloe. Aku same jikom ya. Ya Mas. Suweger, Mbah. Lah ya jujune ndang WA lah terus kawan aku terus entek Aku mung yo ngene wis kelan aku yo ora kelan aku. Goreng lempah. terus dipangan. Enak bisa. Iya, diuyuku Aku Ora nyabel kok gak kakean iki nek menurutku wis enak pas. jare kakean kunci kok Gak ora. nek aku. Nek aku lho ya. Mas. Aku engko tak anu yo tak njaluk. Nggih. Ijo iki Mas Arif nang omah. Nggih, Mbah. Piro tak engko tak gawakne dhuwit san. Orang itu sakat. Ora. Aku ki anggere wete kok lali, anggere wete kok lali, tekok sing Ngono. ngono. Gak Ngono. Dan tanjuk Wes meneh. wis aku. Wis. Wong ngono ki cah-cah kok gelem Wis, lha, akeh. segelem yo Pak Agus karo. Wong Dinda barenge kok gelem. Dinda ki masak dhewe. Ndai masak dhewe nek ra cocok. Sang nyeri sama tak seneng dia. Tapi nek palsu yo walah. Kena kok foto. Aku jangan bayem nek kapan ya?
Pun deh. Gak sah banyu adem aku. Pun. Banyu biasa. Nggih. Nah, tenang gas, waker. Waker. Mantap pokoknya. Rawasik. Ini buahnya mas. Pun Loh, dimun. ini basi udah tanduk dhewe. Pun. Mantap. Lah aku pas ndelok apa story iki lho, Dese. Jangan bulayem ki aku. Lah wong cucune sadang WA. Lah WA aku awan dite yo Langsung tak WA, guys. bablas ah. Ngene iki nek manganan bentuke modele nggone badok ono doman gabung nang rumah ae. Ya bayang Pak Su. Iki ya. Heeh. Iki tempat Jadi kapan kae nek ulo nek kula kae ning pitike angker badok iki dikupengi ngene. alah wi pitik ngan tikus wi mandok. Mas tuh gak ulo galak ngono. Tak ngombe. Pun Dingin ora? mboten Mbok. Mungkin Tak mawon. pesen nggih, Kayak ide. Ya biasa, pedes biasa. Enak nagih sih. Oh lah, untuk lagi Mas. Kok dilanjutnya ya guys? Oh lah guys. Lanjut ya guys video niki. Iki lho Desih malah dikei marek karo Mas. Kalimantan iki lho guys, ngerti ya. Nah, nek tahu mentah 2 bungkus. Loh. Terus cikalan. Tambah Desih dijak rono iki lho. Cikalane sakmene gawa misan ding ning kene ora. Terus dikei tempe, bungkus godhong jati. Iki nek tuku kok randu iki guys, ning kene gak enek iki, ini pasar randu. Sak bungkus engko tak goreng. Soale Desih ngenteni bakul. Temandang bakul mandek dicuweluki genggeng kirek malah bablas ae malah ngalor. Mas Arif nek guyu sampe kewekelen. Bakul iki yo ngono kuwi dhek kuwi anggere gak nek tuku yo kaya gagene ndang minggat jare. Padahal tak cuweluki lho ngono kuwi, Mang. Dok, nek arep njuk madu ka lho Mas Arif wis mantuk. Lah yo malah dikeki kaya ngene iki lho aku. Dikei tempe, tahu loro, dikei cikalan. So, alam mbah. Iso tekon nggo jangane ya moh kok. Piye. Ndang wereng, guys. Mau ngemok. Lah, Saka nemprot putuku. Mas Ulum ya nyemprot nang pas. Oh. Ya poultry ya. Heeh. Lah ngono kok ya langsung notol gak tekok-tekok sik iki kondi ngono ne, Mas. Hah? Kok ya langsung mbok comot. Ayo tekok-tekok dhisik iki kondi ngono. Badok sing gawe iki. Langsung. Lho ngangge dintas iki lho, senengam yo ngono kuwi kok. Wong didemek panas ki yo ndere yo ngrasakno ya Mas, niku mbok totol. Aku anggap pengen goreng tempe, mbok nganu ora, mbok enteni goreng tempe anget-anget. Nah, apa-apa ndelok budi to. Wah, enak. Lho lah, cara menawa obate gak mbok keki ya? Ah, tak kon ngentek nang kono aneh kepunahan. Kono nemen. Lho, lah iya maksudnya ulum lu gak pakai obat. Wes ha. Coba nek mbok keki obat. Aku tolong bu. Disemprot nang nggo bos kuwi ya kok galeng wis kena kuwi. Ora ini. Tak wae rokok sarung ada. Jarum. Tak wae 50 manjane. Kalah, Bang. Kono rokok. Ya ambek putune dhewe. Oh alah, wereng. Tak sempret sing mbak jamu. Lah ya wong sing etan malah ora mbok semproti kok. Ya iki wis tuwek ngono dadak tegang. Oh. Kan wis jebrol, wis biah kabeh wis kuning pucuk Mas kono. Tapi kuwi lah ya ketenjangan dadi rasa. Garing ngono kae. Lah ya diomongi tukang PT-ne iki mang. Wereng ngono. Mripatku sing kiwa lho Mas. Giatel ngono kendek iki tak cek iki tak kena apa. Nah, jan iki nek wong nawari pekerjaan kocek jagung iki walah. Nek bengi jam 09.00 lewat Desih ya ditelepon wong, guys. Tapi iki piye ya adoh soal iki bawa motor. Engko nek misale motore iki tak gawa mesti Pak Su gak iso mergawe. Kuwi sayure mbok ngono kabeh ya ora apa-apa, Mas.
Terus dhisik terpaksa yo gak sanggup ngono ki. Soalnya adoh bawa motor. Kuwi arah mbaone Mas Kalimantan kuwi jek ngidul terus. Pokoknya desa ndi Mas nek sore ki? Rawuh. Desa Ngrawuh iki. Oke, sarapan guys. Sambele. Oke. Mang tempe wae anak lanang tak goreng. Terus esuk rak wis do sarapan mbek aku ning kene ya Mas. Terus menggadut sayur tok. Awan mang tak teri neh iki Mang. Tak teri sayur neh sak mangkok terus Sanjur ya, Pak. Guys. lha yo. Engko kena nggo mamawan Mas ngono lah senenge ra kaprah. Matur suwun ya, Ding. Dek mang mulih kok kene tak kon nggo misan. Gak usah, Ding. Terus tak teri neh, paling ra mentolo. Aku ki misale ape ngekek-ngekeki ngono kuwi piye ngono yo guys. Soale yo aku yo gak duwe lawuh iya. Terus kok yo sayur termo sayur bening menir. Dadak ndeke malah seneng. Emang aja WA ngono yo. Oke, sarapan guys. Sarapan piye jam piro iki? Yo jam 9:30. Weh, madang. Wis mameh. Pak Su ngantek urung sarapan, ndelok sawah, terus nyemprot, dikon nyemprotno putune. Terus ndelok sapi barang kok yo. Man ndelok sapi barang. Ya iya. Ngono kok montore petak nggo cek jagung ada man ora mergae. Enak ya, seger wis. Apa tuku kerupuk lek sih lho, bakul diceluki kok walah yo ya bablas ae. Nggit kok mulih mek dhuwit bablas ya serap. Kayak kerupuk Sandaria enak bapak nih toples. Tapi kerupuk telo, kerupuk Sandaria gak gathuk ya Mas nek kulawo. Mangke ape tak tempe barang Mas Arif. Lho dhe wong aku ki goreng ide tenan apa ora? Nggih kae lho sing rong bendel tak goreng. Ora sido tak kei ya. Terus Dinda tak masakno iki guys, bening tahu. Dikei tahu 2 bungkus mau, sing sak bungkus iki tak beningno Dinda. Soale piye yo sayur menir ki ora patek seneng. Diapak-apakno nek wong gak patek seneng ki yo gak maksa ya guys, yo gak mek-mek tenan iki. Padahal malah kadang niki bar teko sekolah kok adune gak selera ndeke yo ndeke masak dhewe. Mbuh enek sawi, enek kol, enek apa diuplek-uplek mbuh digawe capcay, mbuh digawe martabak apa niku jenenge seblak, digawe opo ngono wis. Selerane Dinda dhewe ngono. Ya Allah, aku ngantuk ya. Bari ngene ndi? Engko. Nah, warung. Sing desuk kok warung. Sawan aja kan sampai Saiban. Sawah ndi? Kono mah sawan lan mulane. Iki mang delok nguritan. Apik ngene ndek wis meh tuwek. Jagung. Kono wis tuwek kuning. Sing ape kon garap kowe kae dikek jagung. Apik. Wis ngono ae yo guys kontene nggih sesuk dilanjut neh. Matur suwun sanget dumateng family online semuanya dimanapun panjenengan berada. Sehat-sehat selalu. Panjang umur. Dilancarno rezekine. Lancarkan usahane. Amin amin ya robbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjut konten-konten selanjutnya ya guys. Matur suwun sanget sing sampun maringi saran, sampun maringi support, sampun maringi masukan-masukan nggih, matur suwun sanget. Muga rezekine ngalir terus seperti air zam-zam. Awake diparingi sehat, rezekine diparingi lancar. Amin amin ya rabbal alamin.